Assalamualaikum. Cak Dodok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu. Kang Mas Dalang Ki Sukrisno Adi Nugroho. Te Adi piye? Lha sinten? Dudu Adi. Lha sinten? Agung kok Adi. Agung Nugroho Sarjana Seni. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih nderek gladi wanuh. Nggih. Pak nggih. Dalu punika nembe sepisan niki panggih jenengan. Lah nggih. Tenggene desa Tinumpuk luar biasa. Ngeten niki lho Pak lek teng Tinumpuk niku luar biasa. Luar biasane piye? Pun kula titeni. Titeni. Angger pas enten dagelan munggah mesti mangane munggah pisan. Weh. Ning mboten masalah ancen nggih pun napa dijadwal wektune. Nggih alhamdulillah. Derek pitepangan Pak Dalang. Nggih. Nyuwun sewu kula dodok. Nggih Mas Dodok lengkapipun. Kula dodok Adi sapa? Suwiknyo. Suwiknyo. Nggih dodok ngoten mawon. Asline jenengan asmane sinten? Asline. Asline Widodo. Widodo. Nggih. Dadi Dodok niku. Dadi dodok. Mendhet niku karena sing wingking niku dodok ngoten niku. Oh ngoten. Nggih. Lah nek sing mburimu niki awi piye? Kok ngomong kok meneng ae. Kula komet, Pak. Apa lho kowe iki kok modelmu kaya ngono. Niki pun pas niki, Mas. Pase piye? Niki pesenane Pak Kades, Pak Kosim. Bapak Kosim. Heeh. Kan betane dagelan setunggale sing saged tolak pagebluk. Weh, Lah niki mbok dibetake mun cocok. weh iso nggih nolak pagebluk barang. Oh, lah niki omong napa keterak niki pun ical sedaya. Ical barang. Lah winginane dipasang tenggene sawah malah kesetrum ya, Pak. Nggih alhamdulillah dalu punika derek muji syukur ngarsane Gusti nggih Pak. Nggih. Panggih sampean. Nyuwun sewu Pak Sukresno nggih. Nggih. Pidalem saking pundi, Pak? Saking Mantingan Ngawi. Oh Ngawi. Nggih. Alhamdulillah. Jenengan Bojonegoro nggih? Nggih, kula asli Pundi? Bojonegoro. Pundi Bojonegoro? Kula mriki mawon. Caket ta? Nggih, caket mriki tanggi desa. Pundi niku? Mriki kula. Mriki. Cuma saniki domisili teng sing jenengan sebat wau. Pundi? Klebok. Lah niki langganane mriku. Langganan berarti sampean. Ah jenengan kawit wau sonten tak rungono ki klebak. Lah kene sing tukang sortir kono iki. Weh, alah sing pengalaman sampean to, Pak. Tegese mendatang. Ngoten wargane sing baru sinten? Ngoten. Oh, penadah berarti. Kok iso penadah iki kados napa lho? Kowe iki ya nyapa to Mas iki? Nyapa? Urung ditakoki kok wis omong dhewe karo dalange. Takoki nu kok kupinge budek kowe. Ku lagi pertakon lah sing guringmu kae sapa Mas? Aku yang jawab to. Lah wong sing jelas sing dijak caturan aku lho. Lah kok kowe melu jawab piye to? Lah terus karmu piye aku medun? Lho kok medun piye? Lho ndang medun ra masalah. Kowe medun dina iki ra bayaran sesuk merongos kowe bayar cicilan bank mekar. Lah aku mbok kira mayangi apa mbok golek dhuwit ngono tok. Lho, lah piye? Apa neh kowe ning kene gak golek duit? Lah aku ngene iki hobi to. Hobi. Apa nek dagelan munggah kok hobi? Berarti dina iki nek kowe ngomong hobi, mulai kok kene badhe wayangan ora bayaran ra masalah berarti. Alah aku nek sing wis-wis mbok tenteni ngono wedi. Lah kowe gak wedi? Oh pancen mau hobi kok. Santai aku. Berarti engko ora bayaran gak masalah. Los. Los. Sing wis ora tak pikir, Pak. Lah terus mikir sapa? Ayo Pak Lurah to. Nyapa awake dhewe mikir? Hah? Ganti mikir. Lho kok malah loro ki jane angah-angah kowe iki jane kok iso siji tinggoni ngono lho sing becik. Sinten Pak jenengan? Duh. Kok jenengan sinten piye? Piye urung tak takoni kok sinten iki piye? Kowe iki lagi pisan ketemu lho Mas Boyo unggah-ungguh Toto Trafsiro. Lah iya lah, lagi pertama ketemu kan yo takok to. Ya takut tapi kita koyo sing becik iki dalang disepuhke. Iya sing ngomong tukang las sapa kok sok. Umpamane kene iki yo dalang. Maksudnya ora ngono, Mas. Maksudnya awake dhewe iki dagelan ijek enom menika dalange disepuhke paling gak unggah-ungguh Toto Trafsiro kudu dijaga. Kudu dijaga, kudu. Nggih to, Pak nggih? Heeh, kudu bisa ngangkat ngono iki. Angkat. Heeh. Ya angkat diumpulne. Lho, ngono kuwi ora sopan kok malah kaya ape maling wayang kowe iki. Iya to kok sok. Bungkus sithik matek, tek tangane jempole mengarep lho ngeten. Lah kowe mau kok gak? Lho, iki aku mang nyontoni awakmu. Ngene. Ya, ayo ora nduk bungkus sithik, tangan-tangan sikil tangan. Kowe tak geraji garismu kok. Wong sikil nggo loro kita. Ya maksudnya sikile ditata ben langkae ora nyandung nyrimpet. Sikil ket lahir ya loro iki wis ditata kok. Ora loro sikilmu. Ngomong dhewe ta we. Kok wong ki rung karuan jelas lho kok. Urung karuan jelas piye to Mas iki omonganmu kok iso
Ngene kula tata Pak nggih nyuwun Nggih, sewu. Mang Toto nggih monggo. Kersane mboten tumpang tindih nek omong awakmu dhewe kan iso ngrasane kepenak. Lek omong karo sijine iso diatur kan penak. Gentenan. Gentenan. Wis tak kode wae. Lek aku ngomong angger mau kode ganti kowe sing ngomong. Oke? Oke. Setuju? Kodene apa kuwi? Kodene ngeten, Pak. Nggih. Oh. Ngono tok. Ngono tok. Kuwi nganggo laras gak? Nganggo laras gak? Ohone kuwi. Anu nggih pelok barang. Wah, opo kok pelok barang. Kode saidik terus pelok barang iki jane Ora apa? ora lho? apa-apa to kok. Oh. Iya, Bro. Piye-piye lambene piye? Oh. Alah, ora iso ngono kuwi ora cetha. Oh. Oh. Wis kok wedi aku. Nyapa? Cangkemmu kok Malah nyangkem-nyangkemne kancane. Dong to, paham. Sosok wong Oh, ngoten niku lho. Nggih alhamdulillah nyuwun sewu Pak Dalang jenengan sampun teng mriki pun ping pinten nggih? Pun ping kalih niki. Wah, berarti artosinipun apa? Warga tinumpuk mriki tresna kalih jenengan. Nggih. Saestu jenengan dalangane sae, sabetane sae lho. Alhamdulillah Alhamdulillah. ditresnani kelawan Cek. warga tinumpuk. Warga tinumpuk, warga mriki warga ingkang budaya. Estu, Pak. Saestu nggih, saestu. Pokoke warga tinumpuk saged kula titeni, kok enten Nggih. dalang sing caturane penak napa sebutane jos, mesti warga mriki langsung remen kalau Remen. dalang kae kepenak. Nggih, alhamdulillah. Perkara pun saged dirasakne. Dirasakne. Nggih napa mboten, Pak? Nggih, leres no. Leres. Nek ora ngoten kan ya wis oho to. Ya wis nek. wong Napa meleh? Napa niki wayang ngeten Wayange niki? nggih, wayange. Wah niki warisan leluhur lho. Leluhur zaman biyen. Estu, Nonton. niki Nggih. sinten meleh sing nguri-nguri lek mboten warga Jawa mriki ngeten Lah, mawon. nggih. Pak. Nggih kok. urung apa-apa. Salah kedisian kok. Omonge kok ketrak Pak Lho, kok Pak Oho piye to? Pak Oho piye to? Omong ae lho. Iku nek nang gone Kediri ngono artine elek lho to. Artine apa Oho? Ya kur dlongap piye ya. Kuwi ula-ulu nek kuwi. Nek Kediri ora oho. Matur nuwun nggih, Pak. Pun Apa lek matur nuwun Kowe urung-urung? diparingi apa kok matur nuwun? Te urung-urung matur nuwun ngapa? Lah nggih bocah iki kok omongane kok suwe-suwe kok malah nylamur teko ndi-ndi to? lho lah ya. Gitu. Lah matur nuwun karo sapa ki? Lho lah mbok Lah, karepmu mbok. kok so. Lah jenengan Lah, kowe ditangkap apa, ngeten iki matur nuwun karo sinten pamane? Ya karo Mbah Lurah, Pak Lurah Pak Kosim, Pak Kosim. Pak Kades Kosim. Alah ya umum. Yo matur nuwun karo panitia, Mas. Umum. Iya ta panitia. Hansip. As. Oh wis gak masuk. Lho Hansip sing awake dhewe sing awal ya Hansip. Ora sing pertama wayang iso kelaksanan ki matur nuwune aja karo kono. Lah karo sapa? Matur nuwun karo sing pun pados debok. Niki nak mboten enten debok. Gegermu apa piye? Apa glugu ya ora anu ya ta tek Malah pengen cemaku. nyawa. Nyapu aku dagelan apa dicepit debok ki apa? Wayang iki apa? Lah kowe gelem ora? Ya mah to. Lah mau ya wis to kok. Iki suwe-suwe omongane gatel ati. Teng tinumpuk luar biasa. Luar biasa nih. Teng putih-putih mboten kula ngrasakne teng mriki lho sing berbeda. Bedane piye, Mas? Suguhane panitia luar biasa. Luar toh. biasa. Teng dalem pun Bu Nunuk. Bu Nunuk, Wah, jan kono apa-apa lengkap. lengkape piye? Susu enek, nutrisari enek, karek milih LPG enek, bat nyamuk enek, mie sedap enek, mie goreng. Celuk kowe iki piye to? Apa to? Ancen Bu Nunuk kuwi dodolan ngono lho kok sok. Kowe iki dodol ora kok Dodol, suguhan ku nyuguhi kowe iki ora. Layak lengkap ya. Kuwi mangene suguhan sing gratis iso didahar ngantek selawase. Apa Baygon. Kuwi camilanku. Lho, kowe apa ngendi? Apa ngomong apa karo dalange sing becik sing apik lho lagi ketemu pertama kali lho, Mas. Nggih, nderek tepengken. Tepangaken. Aku nak ndredeg ngono kuwi to. Kowe nyapa lho jere kene iki daerahmu. Daerahmu apa? Tangga desa. Tangga desa jarene. Lah, Riyen kula alah cucuk lampah kula riyen ben dinten. Dugi mriki. Tinumpuk Nggih, sampai kula kos teng mriki. Sik to, kowe iki cucuk lampah apa pegawe eson? Sumpah lho aku Kowe kos ning gone sapa? ngene Cito kuwi. Pak Cito. Jaga gitu. Penjaga niku. Jaga kubur. Lho, kok penjaga kubur piye Pak Cito iki penjaga sekolahan. Biyen kubur saiki sekolahan. Lah kowe kok ngerti sejarah Pak Cito? Diomongi aku kos ning kene bolak-balik ya. Pak Cito sing awake cilik. Cilik gundulmu bledas no. Lah piye? Cilik niku Pak Cito. Pak Cito. Teng mriki pun alah pun kados
omah piyambak. Omah piyambak. Nggih. Nggih, namung Mulih kandange dhewe carane. Nggih, nggih. Nggih namung antarane setahun rong tahun niki kok kula jarang mriki. Nggih. Dan Arang-arang sing nanggap. Dadi Lho ngono kuwi kowe iki aja nyepele wong kene lho, Mas. nyepel piye to, Dok? Wong kene iki nek wis kadung seneng apa yang mesti ditekakno, Mas. Heh? Iki apa yang ditanggap. Mosok. Lho iya, berarti kowe iki urung diati dalam masyarakat sini. Nek wis masyarakat kene atine seneng, insyaallah awakmu ditimbali mriki melih. Tanggapan. Ora ngedos no. Ya tanggapan. Nggih Kang Baku nderek donga menika adicaranipun nggih menika sedekah bumi nggih. Setengah bumi, nggih. Nggih. Donga kagem masyarakat napa Cak Komet? Nggih. Wis pokoke selamat. Tek mung slamet tok ngono ya nek piyene ngono kok. Donga ora Mboten enten. kulake kok nyapa medit men kowe dina iki. Lha kuwi iso. Yo iso to? Lah iso mbok kowe ndongakno kok. Ya ampun, lah ora ngomong ngono sih. Lah ngomong pesen ndongakno ya nanggap kiai to. Lho, mungkin iki ndongakno keluarga era berhasil. Ngeten lho Pak, iki jenenge salah tampa nggih Lah mboten iya, Pak. lah nggih. Maksude Pak Dalang nyuwun sewu ndongakno wargane, tegese awakmu ditimbali mriki iki badhe maringi napa kagem warga mriki. Lho, kliru no. Piye? Kono sing maringi aku. Wong ki awake dhewe muling kok arep-arep diparingi to, Dok. Kowe iki kok gak duwe wibawa blas to kowe iki? Wibawa piye to? Maksude sampeyan sawangen to, Pak Kades ki sapa? Pak Kosim. Paling gak Pak Kosim sampeyan iso nglenggane Pak Kosim. Lho, iso lenggah dhewe. Sumpah ki mau jagong lenggah dhewe. Maksude Pak Kosim ki sapa? Pak Lurah lali we. Maksudnya paling gak iso njunjung dhuwur Pak Kosim. Ayo to bantu. Kok iso bantu piye? Kersane Pak Kosim ketinggal mekan ki piye? Mungkin disumet. Weding aku anggere ngomong karo kowe mesti ra tau enek benere. Ya aja omong. Kek lho, kok aja omong piye to Mas? Lho, ngeten iki kan malah sesat to Pak nggih. Lah nggih. Wong nyuwun sewu Mas, ning gone masyarakat nggih, mboten masyarakat riyen, teng keluarga mawon, itu butuh komunikasi apalagi di masyarakat. Awake dhewe kudu omong. Kudu grapyak. Ya iya to. Kudu serawung. Ya iya to. Berarti kowe ngerti. Ngerti? Wong kene, ya ora kene tok donya. Ana apa? Sing paling grapyak serawung iki sapa? Ora Ya, ngerti. Sing paling grapyak srawung ya warga. Ya sing wong ya sing bapak-bapak. Ya sing ibu sing wong seneng dolan ning sing seneng Piye? Seneng atine. seneng piye kene gelo tak jipok klorengen lho kowe. Aja to. Aja. Lah sing wong sing grapyak srawung iki sapa? Sugeng. Kok iso sugeng lho omonganmu kok tekan aku wis ndi? buktene dhewe. Piye? Sunatan ya nek sugeng rawuh lho. Kok rawuh terus wae aku. Ki anu apa jenenge enek nikahan sugeng rawuh. Yo rawuh terus sugeng. Berarti sing wong sing paling grapyak sak donya Sugeng. sugeng. Saiki tak takoki. Ki awake dhewe ning desa ndi? Tinumpuk warga tinumpuk ki enek wong loro sing gak iso menek. Sapa kowe ngerti? Sapa wong lempoh to? Kok wong lempoh salah. Sapa to? Gak ngerti? Aku sing apal kok. Wong tinumpuk ki enek wong loro sing gak iso menek. Sapa to? Puji karo syukur. Tenane kowe Lah, kowe ngerti. wapuki wong kene lho. Lah kowe ngerti lek sambutan? Mari kita panjatkan puji dan syukur. Kuwi ra iso menek, mulane dikongkon menekno. Berarti Bang Sugeng mang nggo apa kowe iki tak tuwapuk tenan omonganmu kok iso. Ya, Nggih, ya. alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih. Udute seger nggih. Seger diparingi Pak Kosim kok ya. Sami kula nembe dugi mawon. Wah, pasugatane Banyu Mili. Banyu Mili. Estu nggih sampun sabet jagong kalih Pak Kosim. Nggih. Dugi mriku mawon langsung. Dasare ladene ya cikat terginas trampil. Karang Taruna panitia luar biasa. Biasa, nggih. Rokoke medal, Nggih. dari medal. Sing istimewa mriki niku kopine, Pak. Kopine piye? Kopine pahit ra kaprak. Lali ra diparingi gula paling. Kopi Ngawi kali ngriki benten, Pak. Bedane? Nek Ngawi niku kan bubuk paringi gula. Heeh. Ngoten ta? Heeh. Nek ngriki benten. Bedane piye kene? Gula paringi bubuk. Ngriki. Kowe iki piye to, Mat? Kuwi kaya padha ae to, Mat. Kok sik Oh, to beda no. Nek kono kopine kopi gigit to. Oh, kopi Nanti gigit. bar ngopi seru langsung ngene. Apa sing digigit? Ya kuwi mau remukane bubuk. Oh, kopine gak lembut. Rodok merongkol. Lah nek ning kene kopi kathok. Lah nek kopi kathok kuwi lembut. Ngono lho. Sing dikathoki sapa? Kopi kathok piye to iki? Ya. Kopi kathok kopine lembut. Lembut. Kopine kuwatah gulane sithik. Heeh. Duweglek ngombe niku nggih. Alhamdulillah. Dongamu apa to? Nyuwun sewu